Semar. Nggih, Raden. Iki ana kedadian ngedapi-dapi. Nggih. Padhe kula purbane sawetawis. Nek wonten pangandikan Ndara Anoman kados pundi? Nek tak sawang kok kae ana Rewanda. Oh, kang ulese. Wilis nembe pisan iki aku weruh. Nggih, sampeyan nembe pisan iki. Ndara Patih Anila. Nuwun inggih Kyai Semar. Ana perkara kuwi sayektine. Dirembuk sing permati dimen bisa ngentasi karya ora nambah pepeteng ruweting kahanan kaya ngene iki. Sampeyan niku napa eling? Sampeyan niku bangsane napa? Kula menika inggih bangsane Rewanda. Bangsane apa? Bangsane wanara iki. Rewanda wanara. Padha mawon. Padha dene bangsane munyuk. Niku sampun ngantos cecongkran ngaten niku mundhak saya. Ngedohke ing karukunan Bilabara nyawiji. Mboten sah sampean ngendika, Ndara Patih. Gus. Kula wonten dawuh, Kyai. Kowe kuwi aku ora pangling karo gandamu. Dewa-dewa ki padha ora weruh sapa. Sampeyan iki abdi saka kayangan Puspita Kawedhar yen ora kleru. Yora. Kaluhuran sabdo. Lah ora kok, Kyai. Ning aku durung ngerti sapa kekasihmu, Den. Inggih. Kula pun Kapi Pramuja. Kapi Pramuja. Tekan pesanggrahan Mangliawan ki ana wigati apa, Gus? Inggih. Bakunipun wonten babakan wigati saking Pukuleng Daniswara badhe kula aturaken dhateng Sinuwun Rama Wijaya, Kyai. Yen mbok aturake kuwi banjur arep ngopo? Kula badhe suwita ingsanipun Sinuwun Rama Wijaya. Cetane ngaturake sawijining perkara lan sak banjure suwita. Nggih, leres, Kyai. Ngaten.
Nur Anoman, Patih Hanila. Nggih. Piye Kyai? Kawontenane Kapi Paramujom niku saya nambahi kekiyataning para wanara. Pramila prayogi katampi paswat, pasuwitanipun. Oh, ngaten. Yo, Kyai. Rekaya Patih Hanila. Ya kepiyayan umat. Aja sumelang. Ternyatane Kapi Pramujom iki gandane padha awake dhewe bangsa wanara. Dadi sarehna atimu. Iki dudu mungsuh. Mungsuhe iki wadya ngalengka. Iki padha-padha bangsa rewanda. Bener. Mulai Gus, ya taes lagi dawuhmu. Tutna lakuku tak suwitake wong Prabu Rama Wijaya. Pangatur inggih mangestaken dawuh ya. Potoi sining kang goro-goro ing bawono sintruyayah bangun kasaput ting lebu ing akosomnyo gumaluduk angga gedeteri ndedet mangerwati ngakak gugurur agraning argo guro gornito kagiri-giri horek bumi prakempito padulo mengambak-ambak utan tereswar lesus kaya pinusus. Lindungilah bumi bengkah tsunami mumbul anyapu jagat. Kasengsaran saenggon-enggon sesakit saenggon-enggon. Sirnaning kang goro-goro sireping wola anyar ngidumedeling para punakawan. Dadya sarana sireping kang goro-goro. Hey!
Yo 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 yo. Nakae pakule, kapan pojok dewe lungo, ana tengah lelaki pelanggane. Iki mau judulnya apa tau lagu? Iki lelakon sego liwet Solo. Oh, kuliner. Kae bakule. Lungo pojok dhewe. Mergo ning pojok iki mergo? Heh, mergone ning pojok? Lah ya mergone iki manggone ning pojok kuwi. Oh. Lah kok nek lungo ning tengah-tengah ya ganggu sing arep tuku. Ana tengah. Lelati pelanggane. Kladeni. Kladeni. Goliwet to? Lah iya, Solo ki kondange sego liwet kuwi. Ciri khas makanan Kota Solo kan sego liwet. Isine apa? Isine ya sego. Kaya kek sego liwet kek jur isine yo kacang apa yo ono. Sing tak karepke ki ana lawuhe-lawuhe. Lawuhane ki yo ono ayam. Ono ayam suwir, ono apa kuwi? Kae jenenge apa? Jangan Jepan. Terus lan liyo liyane. Ditumbuk ya. Saiki tak takon. Kepiye? Ngrembug bab panganan ki mau ta? Heeh. Nek pitik mentah doyan apa ora? Enggak, pitik mentah kok kon mangan ki lho. Doyan apa ora? Ora. Kowe? Ora. Mah. Gobal. Nek goreng? Gelem, gelem aku. Oh, mulane bojomu do sambat. Lah ngapa? Gombale ngomah entek do mbok pangani to. Piye to cah garing iki? Piye-piye ngomong mau piye? Nek pitik utawa ayam mentah, uh-huh. Doyan apa ora? Ora. Ora doyan. Gombal. Nek goreng? Gelem. Lah iya. Wong wis dibumboni kari nggo lawuh kok. Anduk-anduk bareng iki awake dhewe iki diblegonge kok ora mudeng to. Maksudnya gombal digoreng. Oh ngono. Kula nek omong ki dirungokke. Saiki tak tekoni. Piye? Kutha sing dienggo ndulang bocah cilik. Kutha kok nggo ndulang bocah ki piye nek? Ya ora neng Cibubur. Oh iya iya. Nek mung ngono wae ya ana. Enek lho kutha. Kutha sing ambune ra karuan. Apa? Cipete. Enek lho kutha sing resikan. Resikan? Heeh. Apa? Suka mandi. Wah iya bener bener suka mandi di daerah Jawa Barat. Kutha sing reget terus ki ya nek ngendi Jember. Ono lho Jember. Oh iya. Kutha kuwi mung istilah. Kutha lek senengane menginspirasi. Apa? Kutha sing senengane menginspirasi. Heeh. Kaya RRI ngene iki. Cianjur. Kok Cianjur? Menganjurkan. Oh ya ora nek beda kok. Nek menganjurkan kok karo Cianjur iki ya beda. Oh. Nek ana meneh upamane malah kali sing sregep. Kali kok sregep iki lho. Iya. Kali sregep iki kali apa? Brantas. Iya lah sregep nek brantas iki. Brantas nyamuk, brantas penyakit. Sebuah gerakan kuwi kok. Lah ya sregep ta. Oh sregep. Ngerti nembang Kali lagi le tuku ya neng lho. Kali lagi le tuku. Apa? Kali anyar. Enek lho kali moro tuaku. Kali kok moro tuaku? Iya. Apa jenis? Kali Samin. Oh, moro tuaku jenis Samin ki. Oh iya. Ya, pinter takon iki. Enek kali ki garing terus enek. Garing terus. Enek. Kali ki neng dinti ana banyune ya. Kuwi garing terus. Ora enek kali. Kali PP. Lah kok iso? Lah menjo di PP garing to. Oh iya. Heeh. Pancen sing jeneng ngendi wae kuwi maneka warna jeneng mesti ana tegese. Ana tegese. Ya ta. Kaya iki mau kuliner. Kuliner. Sego liwet. Sego liwet. Sego pecel. Ah.
Terus nek sego pecel iki Madiun. Nek Yogja gudeg, gudeg, gudeg. Solo iki liwat ki mau. Semarang? Semarang ki lumpia. Lumpia. Sing ana hubungane karo mangan. Sego nek lumpia ki rasane dipangan opo piye? Ning ra nek segone. Lah terus kanggomu apa? Ya sego lumpia ngono. Kaya padha wae ya ki mengki. Meng ditambahi sego. Jakarta? Eh? Jakarta? Jakarta iki kondange panganane to? Heeh. Panganane nek Jakarta iki ketoprak. Eh? Ketoprak. Ah kuwi. Ketoprak. Lha apa? Ketoprak iki Yogya. Panganan ketoprak lho, panganan ketoprak saka Jakarta. Oh, tekle iki ayel. Ketoprak. Ketok ning Jakarta kuwi enek panganan jenenge ketoprak. Ketoprak Jakarta. Oh, gak ketoprak. Budaya tradisional ki ora. Oh, dadi ana ta? Eneng. Dadi kuwi wonge ya diremuk dadi siji ning nggon piring ngono. Ketoprak kuwi. Hah? Lontong utawa kupat, biasane terus dikeki sayur. Sayur jangan kaya jangan lombok ngono kuwi. Terus dikremeti kerupuk. Nek sing luar Jawa, makanan sing luar Jawa. Coto. Apa kuwi? Coto Makassar. Coto. Nah. Oh iya. Rendang. Nah, rendang iki. Iya, luar Jawa. Iya, Sumatera. Hmm. Terus sapi. Eh, sapi lho. Madura. Sate sapi tekle. Madura kondange sate. Kowe wis tau krungu Madura ana balapan sate? Ora enak balapan sapi, karapan sapi. Lho, jare iki panganan. Iki panganan lho, Nyok. Lho, lah sapi iki iso dipangan apa ora? Ya ora iso. Sapi kok dipangan? Sapi kok dipangan? Beleh, dadekke bakso sapi. Lah kuwi jenenge daginge sing dipangan, oh gak sapine. Oh, lha iki lho. Oh iya ya. Nek sapi kuwi makan rumput. Rumput. Terus nek ula makan tikus. Bener. Nek tikus makan? Dimakan kucing. Dimakan tikus kucing. Makan padi. Tikus makan apa? Padi. Padi. Dimakan manusia. Pak uga. Lha piye? Padi iki bojone Parti ngono aku. Ora padi. Lali padi iki bojone Parti. Sapi makan rumput. Ular makan tikus. Terus kucing makan tikus. Greh. Kok ora nek watu apa-apa ngene. Lho lek iki jar urusan makan-makan kok. Lah iki mau muni padi kok bojone Parti. Lah dikapake lho nek yo ya bane kene yo ngono kuwi kok. Ora ngerti nek Parti iki bojone kancaku. Bojone sapa gareng ketok. Kok gareng? Oh bojone Kode kan jenenge Parti. Lah mulane kuwi lek tak takon iki to. Nek iki mau ana sapi makan rumput. Ular makan tikus. Kucing makan tikus. Greh. Lho ora tikus to? Tikus ya doyan, greh ya doyan kok. Greh. Nek rumah makan lho. Omah kok mangan iki lho. Lho ora ditau ngerti ora tau dolan kowe kok. Rumah makan iki jeneng. Sik iki diurus iki. Lho. Iki ngene lho. Iki tak cedhaki malah pindah rono. Lah kan ngurus jari kok sapi makan rumput. Ular makan tikus, kucing makan greh, rumah makan. Ora ngerti, ora tau dolan kok kowe. Terus rumah iki kok iso mangan iki? Terus makan apa rumah? Rumah makan padang. Ning nek rumah iso makan ya. Kuwi gak ben sekolahmu ning ndi to? Lah kene ana tulisane to. Piye? Rumah makan padang. Oh, neng palurnya enggak. Nek misalkan kui mau rumah kui mau ramakan, dadine rumah sakit kaya. Neng belum tentu rumah makan padang rumah belum makan tentu. Kok padang. Enggono aku malah rumah makan kini sing dimakan malah bujiem lho. Rumah makan bujiem. Dadi rumah kui makan bujiem. Lah ya sakarepe kok. Kowe kok ket kek mau bangsa tanggamu wae to. Lah senane tawa tanggane. Kaya Jogja. Jogja kira ada satu kota madya dan 4 kabupaten. Nek apal men? Wapal. Kleru awas ya. Duwe makanan ciri khas dhewe. Satu kota madya, 4 kabupaten. 4 kabupaten. Ono Bantul, Sleman, Sleman. Yogyakarta, Gunung Kidul, karo
Kulon Progo. Kulon Progo. Jogja iki kondange apa? Gudeg. Kabeh makanan khas sing nganggo huruf G. D. G. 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 Gudeg. Gudeg G. Ngarepe G. Bantul. Bantul. Kondange geplak. Geplak. Huruf G. Geplak. Gunung Kidul, kondange Gatot. Gatot. Huruf G. Terus Kulon Progo, panganane sing kondang geblek. Huruf yo G. G. Lah Sleman iki panganan sing larang dhewe. Nganggo huruf G yo. Apa? Apa? Gunung Merapi. Gue wis tahu ngeplok ndak sepur apa lho. Oh Gunung Merapi kok iso panganan. Wis penting lek kabeh nganggo huruf G kok. Oh Gunung Kidul barang kowe mah ora mesti G. Apa? Ana T barang. Gak iso T. Tiwul. Oga wong iki huruf G kok. Mula kowe ora mesti G ngono lho. Ki awake dhewe iki jajah desa Milangkori. Iya. Nang desa-desa. Musuh mudan ngene iki tetep awake dhewe ya ngelingke marang para kawula. Masyarakat kawula. Nadyan ta awake dhewe iki bendarane utawa ngabdi ning para kethek. Kok ngabdi nang para kethek to? Lah iya ndarane dhewe iki kethek kabeh. Lah iya to. Iki ya aneh ya. Awake dhewe iki menungso kok malah ngabdi nang kethek. Lah yo kuwi nadyan to kae iki para-para rewanda wanara kethek. Heeh. Ya ra dadi wakile Sunan Prabu Ramawijaya. Kulon. Nah, kuwi ya tegese iki kene iki ya dadi sing dadi sembane ya Kulon Ramawijaya kuwi. Lah ning derajate kethek karo menungso, kewan karo menungso iki derajate dhuwur menungso lho, Gong. Kok malah awake dhewe ngabdi nang kethek? Lho, nah, kok malah awake dhewe sing blonjo kethek-kethek kuwi? Lah ning nadyan to kae wujude iki kethek. Heeh. Ning atine, heeh. Terus pengabdiane nang gone Pukulun. Pukulun Ramawijaya kuwi ngungkuli menungso. Dadi malah lah kae sing wingi dienggo liwat awake dhewe saka anu terus nang teko Mangliawan kuwi numpak apa kok coba? Ora yo mergo diketek di ngusungi watu nggo bentung. Lah kali kuwi to. Lah iya. Dadi iki malah nek kowe iso ngusungi watu. Ya ora iso. Lah iya malah nglempang sak wonge wong mlaku e tege. Dadi iki malah ketek sing punya pri kemanusiaan itu ya. Iya, iya. Dadi paling padam awake dhewe berpri keketekan. Ora iso ya. Awake ketek berpri kemanusiaan. Bener. Lah iya to. Baleni iki mau. Baleni bab ketek karo menungso. Iya. Nek kethek iki senengane mangane apa? Yo gedang. Nah, terus kacang. Terus nek yo buah-buahan. Nah, saiki nek kowe do ngerti buah-buahan. Tak takon. Padha kowe mau huruf G ngono mau ta? Heeh. Nah, nek iki huruf e M. M. Akhirane huruf M. Contone, tak kei conto. Iya. Buah-buahan sing akhirane huruf M. Akhirane M. Contone pelem. Urip PM. Oh. Mingkem tur M. M. Ya. Ya. Neh, ana meneh. Langsep. Oh, mingkem. Mingkem. Dadi buah sing nganggo mingkem. Mingkem. Saiki sebutno papat wae. Enek jambuem. Ya ora jambu iki jambu. Jambuem. Lah enek. Sing mingkem ya anane. Sing penting kan kene dhewe mingkem to? Ora. Gedangem. Ya ora neng. Nek ngene lho. Mingkem ning kurang sithik. Apa? Jeruk. Kuwi mergo wis lambemu ombo kowe muni jeruk. Ngene no. Jeruk. Ora. Lah apa nek sampean apa? Asem. Asem. Terus kula sing dienggo iki kenene. Semangka. Oh. Semangka ana tak kekrek sisan kowe. Kosek ta urung tutup. Semangka mengo mingkem rungokno sik. Semangka enom. Ya padane gedang enom ya. Ya sak karepmu pokoke aku muni semangka enom. Sik. Hei, kowe ngerti ora? Apa kegunaane iki? Kegunaane arep ngene bacok. Heeh. Ngene iki babat. Heeh. Nek diwalik gedhik. Heeh. Nek iki kekrek. Piye? Emo. Aja dikekrek isih kanggo. Lah iya. Bacok. Ayo. Babat. Ayo aja. Gedik. Aja. Kekrek. Isih kanggo. Ayo. Ayo kelene. Nembang. Nek lewe kaya ngono kuwi ya iso ro aku. Apa? Jeruk. Jeruk kan mengo. Anyep. Piye.
jeruk, anyep. Soalnya kok kulkas kok. Oh iya iya. Ya. Ayo nembang lagelanan. Gandeng awake dhewe ning desa-desa. Heeh. Pirang-pirang kutone ngono panganan pirang-pirang. Pirang-pirang. Heeh. Bawane bangsane panganan. Ngono. Iya. Jajanan ning kutha Solo? Monggo. Oh iya. Wong mulut-mulutmu dhewe. Tindak Solo. Tindak Solo. Ojo nganti lali, jangan sampai lupa dahar cakar ayam margoyudan. Oh, kono kuwi. Yen sumber sate kambinge. Sate sumber, oh ya. Neng klewer tengklengipun soto ayam protelon gading. Oh, tiba iya. Yen pasar gedhe mriko ngunjuk dawet ayu. Ya. Sego liwet neng keprabon. Betul. Noto suman sing kondang jarene srabi. Yen sate kire kumbang. Iso niki lho. Ora mungkin ya jajanan kok. Apa lanto disebutke wong sing kondang. Wuh. Komplang kuwi nggone Pak Muli sane gedhe-gedhe nek langganan ajake kulino. Mangga. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak omeli ning saiki ngerti jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali ayo silande-lande neng gunung tak cadongi sego jagung yen manyung tak sili caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang kene padha lara lopo iki caping gunung caping gunung nek caping kutha ngono ana ana la yo rong nek iso digawe nek kutha ki ora caping lha apa topi laken laken wis modern dadi beda-beda ya beda-beda nggonane padha-padha ning sirah nek ning desa jenenge caping ning kutha jenenge laken wiyen ngono padha-padha karo rambut kuwi ya rambut iki piye padha-padha jenenge rambut manggone beda manggone jenenge ya beda jenenge beda ngono aku ya tau diomongi cah cilik-cilik kuwi iki rambut rambut neng dhuwur sirah sirah neng kene padha-padha rambut alis sing kene gudek neng nggon irung bengos neng nggon mata idep neng sing kene ku jawes jenggot jam singgot, singgot. Nenggon dodo yo simbar. Simbar. Nah, terus terus nenggon anu? Gang anu simbar nenggon dodo mau simbar, simbar. Ngenyiru kan bengos. Jadi simbar kuwi rambut sing paling ngisor. Ya jane yo anteke mung ning kene. Nah, kok anteke mung ning kene. Kamu kok ngisor sih ana lho. Ana. Ana jane.
Aku wediak. Eneng jenenge. Apa? Jempol, rambut jempol. Rambut jempol kuwi jenenge wulu cumbu. Wulu cumbu. Cumbu kuwi ya nek ora minggat nek pas lunga kaya ora sida cumbu. Kuwi arane. Oh. Arane rambut wulu cumbu. Bener. Enek. Mula maneka warna rambut. Rambut, nadian podo-podo rambut, neng bedo jeneng. Bedo manggone, bedo jenenge. Podo karo kuwi mau kudung. Nek neng desa caping, neng kutha topi. Topi utawa laken. Laken. Yeah. No. Mula sing jenenge kabudayan. Ya ta? Kuwi maneka warna. Maneka warna. Podo karo Indonesia utawa Nuswantara. Gak kantho budaya kuwi ndadekake rumaket utawa dadi kekuatan ning pemersatu Indonesia. Bangsa. Pemersatu bangsa. Bener. Nadyan to ki kondisine masih pandemi COVID-19 ning nyatane RRI Kutha Solo iso nggelar kabudayan kanthi penonton dengan protokol kesehatan ketat. Mula mula pandemi ki yo judheke. Pandemi sapa? Pandemi. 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 Lah yo pandemi ki lak bojone COVID kuwi to. Pandemi, pandemi kuwi bojone Covid duwe anak jenenge Corona, njudheke wong sak donya. Sik ta. Pandemi kuwi. Lah yo pandemi iki bojone Covid kuwi duwe anak jenenge Corona kuwi. Ya omong ngetok ora digetres. Wong akeh kuwi. Mantune wis ngerti mantune. Mantune apa? Omikron. Kok kuwi ume. Oh jare rumah sane ke. Kok ijek ijek ponakane masker. Iya, ponakane jaga jarak. Mulane Nadyan to ki pertunjukan digelar tapi tetap menggunakan skala protokol kesehatan ketat. Wong jenenge wae dicontoh RRI Surakarta kuwi. Jenenge wae Covid lho. Covid ki lak uripe COVID. Lah kuwi singkatan dari cuci tanganlah selalu. Nah. Oh, ora lali nganggo masker dan jaga jarak. Oh. V, vitamin E, vitamin D harus tetap kita minum. Oh. I, imunitas tubuh harus kita tingkatkan. Wejo. D, ndonga mring Gusti ben diparingi slamet lan sehat. Oh, amin. Mula ganjengane 19. Kok iso? 19 ki uripe 1 karo 9. 9. Angka 1 karo 9. 1 tegese menungsa kudu manembah mring Gusti sing nyipta jagat. Heeh. 9 menungsa ki kudu iso nutupi babanawa 9. Babana wa songo ki ana mripat loro. Loro, ji loro. Kuping loro. Telu papat. Irung loro. Lima enam. Tutuk siji. Itu. Nah, sing loro kuwi aku ngerti nggone lali jenenge aku. Sing loro kuwi. Sing loro kuwi. Jare songo. Lah iya, mripat loro. Mripat loro. Kuping loro. Kuping loro. Irung loro. Enam. Tutuk siji. Itu. Itu. Sing loro kuwi engko tak foto, tak kirimke kowe to wis. Ya, kowe nek nang omah aku didono ya. Tak kirimke kowe tak foto ya. Informasi kok ora lengkap. Ya yo yo pancene yo kaya ngono kuwi. Pancen yo kudu ditata samo barange. Le penting imunitas tubuh harus tetap terjaga. Tetep selalu menjaga kesehatan, kebersihan, selalu berperilaku hidup bersih dan sehat. Amin. Asline hikmah yo gede banget. Hikmah, hikmah gede banget kanggo awake dhewe. Iya. Apa meneh seniman ya toh seniman ki mbiyen jaman tanggapan rame ngantek do lali ibadah bener lali karo gustine karo tanggane we lali tanggane ora tau srawung apa meneh kok tanggane karo anake we lali saking larise petoke mung nek sore tok lah bareng Gusti Allah nanya kowe Gusti Allah ngelingke kowe aja kleno kowe do eling aku bareng diparingi pandemi kabeh do eling manembah mring Gusti miturut kapitadosane dewi-dewi. Iya. Iki sing hikmahe gedhe kanggo bojoku. Bojomu kena apa? Alhamdulillah aku ra tanggapan 2 taun iki bojoku tambah kreatif. Dadi ngopo? Dodolan laris. Wah, yo elok malah dadi ekonomi kreatif jos kuwi. Wah, dadi itu orang ngap ngebot-boti wong lanang. Bener, dadi iso usaha, iso dodolan, iso ekonomi tetap terjaga. Iya, bojoku. Membantu menjaga perekonomian. Jaga perekonomian rumah tangga. Iya, jos kuwi. Dodolan apa, Dek? Adol TV, adol kulkas. Anu, Gong. Kuwi anu ki sajake iki bocah ki rada rada rapati anu, rapati cetha. Petruk ki mau Kang Slupan kethek apa, Dek? Lah yo karo masaku kok. Weh, bojoku ki wong pinter golek duit lho mangsamu. Carane wong pinter golek duit. Mosok aku ndokok duit ning endi temu lho. Kuwi jenenge ora golek duit kuwi. Hanya yo dridis bojoku kuwi. Wes ora cengengesan, saiki ayo padha nutuk ne gawean. Nutuk gawean? Lah iya no.
Sowan lho iya ta ya. Ku nek diseneni bapak ta ya. Ya menek. Rama timbangane dadi rekosane dhewe. Ayo, gandeng kabudayan nganggo joget. Ayo. Terokno. Oh iya iya. Sik. Oh, piye nek? Sak gagan kok ngene iki piye nek? Nggih, aja ngene tanganmu. Lah piye? Ana kene melu basa aku ya kon melu tekle ngene. Lah kowe. Apal ngono ya Bambangan. Ngene lho, gak ngene. Piye? Aku ajari. Ngajari kene ndak aja banter-banter nyantel iki piye rai? Tulungane rai. Kecantek lho wah. Mabur wis semampir. Tanjung Ruru Hamblasa Pesakati Susah Kapisah. Oh.